Silakan duduk, Pak. Si dok, Nama Bapak siapa ya? nama saya Baskoro dok. Oh, Baskoro. Dok, pakai BH. Ya pakailah. Masa kerja nggak pakai BH? Nanti dilepas kalau mau tidur. Hurufnya pakai BH. Tulisannya. Baskoro. Oh, maksudnya tulisannya. Lah kirain yang lain. Tak tunggu balesanmu. Pratrimo, Lah terus syaratnya apa? tak bales. Iya, ndang. Omae alik sandinge Mbak Maya, barangmu cilik kakean gaya. Tonggone Bu Lilik bocahe. Aku panggah nekat masih nggonmu kadaluwarsa. Ojo, tenan iki. Lah nyapa wong aku gelem lho. Takkan dari wae ojo, jujur-jujuran ya iki ya aku ngomong. Lah nyapa? Apa ya mendemi ya? Aku ndek bini tahu slurup ning kali. Lah hubungane apa selulup ning kali? Iwak-iwake padha mentas kabeh tenan. Biru kok keter aku. Lah nek kuwi ya nemen nek. Saking kadaluwarsane jamur, Mas. Cara barang wis dadi tape. Oh enak iki jane. Ora sah mamah karek ngulu. Orang ngatasi we, tenan. Urung karuan. Lah wong aku lho kebal. Wis gak kena dicopno pokoke. Dijajal sik to. Kabeh bukti lan nyatane. Udah cop-copanmu wi ya. Iya nyapa? Munggono mlebu no bentuke kaya gagang pacul ya. Kuwi mlebu nggonku dadi kisut sak do wong-wongane ular tangga. Tenan Mas iki. Jangan ngomong enek emoh ngono lho. Dadak teko kisut barang. Ojo ya. Ora peduli aku panggah maju. Mendemi. Ketok nek ngapusi. Iso gaber-gaber we. Ber. Tenan. Iki aku gak ngapusi. Wedhus kae lho. Nek arep ijlik lho, tak ingeti kok gaber-gaber. Nyatane diterusne. Aku yo ngono, masih yo kadaluwarsa yo bakal maju. Mas, Nyapa? numpang tanya, Arep teko apa? mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi, masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Mbok De, Mbok Dik tindil mencoplok iki. umurku wis genep 29 lho. Aku wis wani rabi pean. Kadek saiki umurmu karo aku ya nek 29 blok. Ndak guru kacek saiki lho, kaya karo sapa e. Mbok ndang digenepi. Maki kowe iki ketuweken wong kowe, ora usah genep-genep kowe. Tuweke malah gurih lho rumangsam. Wis termasuk Joko tuwek kon ya nek ning desa maksude. Deloken kambil ke. Saya tuwek no santene saya akeh. Wis ora tandinganku kowe. Kuwi lak kanggomu. Asline Joko tapi rasa duda ping 15. Kaya roh-roh ae. Lah aku lho sik Joko Tulen. Weton sing doyan kelon, wage paing kliwon, kuwi sing paling ganas ya kuwi. Jarene mbahku. Mbak, oleh takon apa ora? Tempat piknik Gunung Kidul iki nek disingkat apa? Tempat piknik Gunung Kidul. Iya. Ndang to, iso apa ora? Lah terus nggone sapa sing gundul? Udah itu apa ini tangannya ini? Seru. Lah sing ngomong awakmu lho du aku. Sama sing gundul, jadi siapa gundul?
Lah jaremu mau ngono lho. Yo non, utane. Parani, parani, parani. Parani ki aku saiki OTW omahmu. Apa ya ora omahku iki? Wong omahku lho pindah-pindah. Tak parani tak sun. Lah nek kuwi gelem aku. Sunati. Ale sun ki sunati. Sunate apa? Paling yo mbok dolanan kuwi. Ngene lho, Ko. Ku apa? Ku apa? Nek wong loro kuwi duet. Duet apa duet? Duet. Duet iki sing bayar kuwi. Duit. Duit iki nang nguri ki anak wete nek dipangan sak mene-mene nang lambe biru kae. Waduh, waduh. Apa wah suwai raiku kok. Sak mene pangan biru. Kuwi. Cuwet. Apa? Cuwet. Juwet. Wong juwet kok samene juwet ki nek sak mangkok ya. Sak mangkok enek cendole. Ya juwet. Sing nang mangkok. Ya enek cendole. Nek kono lagi ya. Ponorogo. Ponorogo kono lagi. Kuwi anu. 500 aja kak. Ya kuwi juwet. Wah, kuwi gawat. Gawat. Kuwi lucu. Aku jane pengen adus ning laut ben seger. Tapi wedi ndokmu dadi ndok asin. Berarti nek prinsipmu ngono nek wong wedok adus ning laut yo kacangnya dadi kacang asin ngono. Lah apa ndek kacang? Blok. Yo kok jaran. Bi. Aja sok lungguh nang lemah lho. Jagani nek kacangmu tukul. Tukuli rumangsamu kacangku ki melet mengisor ta. Ya yo mbah aku lho urung tau roh kacangmu. Iso merambat teko lemah ki. Yo jagani, engko nek tukul malah sulaya to. Kowe ya tak kandhani wong lanang-lanang ya. Mbok kandhani apa? Aja sok lungguh ning dhuwur beras. Apa ora nek nggon apa piye? Lungguh nang dhuwur beras iki lho. Engko mundak beras entek Lah entek parane nang ndi? pangani manukmu. Ayo. Lah rumangsane manuk kuwi gragas apa piye? Tar yo delokok jaran.